Jamang pijar nesu yen dituturi sibu mugi ya selamat rahayu anak lanang aku durung duwe mas anak wedok aku wis duwe anak lanang aku durung duwe Motong briyot tak kudange bocah bagus yen joget ora patut sekolahe dimen lulus yen tumindak mbok sing tulus suka talas kudanan sore atiku ngenes mikir ke kowe tak kudange bocah manis aja mong pijar nangis dadi yo bocah sing wasis yen tumindak dimen kalis aduh sayang ayo aduh sayang ali-ali mripate biru tak tresnani yo mung sliramu kaya ngene rasane nampa mas kurang legi tambahi gula kaya ngene rasane wong tresno rina wengi katon ning mata yo ya yo Sri pengen Sri paling enak mas paling enak mangan apa yen kowe takon aku nduk paling enak mangan lawuh uyah paling kepenak mas paling kepenak nikah karo sapa yen kowe takon aku paling enak nikah entuk lurah yen entuk lurah tandane turna-turna sebabe apa sih sregep ngarep sapa yen salah sethithik atine dadi runtek aku wedi yen purek paling enak mas paling enak mangan lawuh apa yen kowe takon aku paling enak mangan lawuh pace paling kepenak nikah entuk sapa yen kowe takon aku paling enak nikah entuk MC yen entuk MC mesti seneng atine sebabe apa sing pinter nyambut gawe yen salah sethithik aja padha diece mundak gelo atine rawan apa rondo padha wae sing penting jodone dudu apa jaga padha wae sing penting tresnane matur banun